Engga nek peteng to sing ketono muntune to. Ambuh kok ora ngono nek kakue kok. Nek kamu aku ya ra ene. Aku ra ono. Lah weruh putih-putih ra eneng. Oh tak ganti wong tuwa manggo penekan cacing-cacing. Ayo. Yen iku sampun dipinangkani lho. Iki uga mau wonten pamundutan wau saking Podang Kuning saking. Mbok menawi Pak Lurah napa pakan Pak Saryo wau. Nek saged minggah pepanggungan saged jejogekan. Oh Pak Duko. Pak Duko nggih. Pak Kasunten. Pak Ngadri. Pak Ngadri niki namung manuk-manukan Pak niki. Pomen Podang Kuning gape. Iki Pak Duko Ngadri. Apa? Ngadri lho, Ngadri. Monggo. Monggo. Joget sesarengan ten pepanggungan nggih. Setuju mboten masyarakat niki? Setuju. Ayo yo monggo Pak Duko. Tolong ngregengaken. Tolong. Monggo Pak Ngadri wajah. Oh gagah to. Tok. Sugeng dalu, Sugeng Pak Ngadri. Piye? Ngadri. Mbak Elisa nggih. Nggih kula Elisa. Waduh. Pripun? Ayu. Panjenengan pun ngertos kula napa dereng nek dereng kula ngerti wonten YouTube. Oh, wonten YouTube. Okay. Sami mboten kalih ten gambar niko. Rada ireng menawi wonten YouTube. Aslinya pripun? Bol kok asline kok ya ayu kuning ngono lho. Kula sok ireng nggon liyane sih. Nuwun sewu. Menikah, Mbak Elisa menikah asli saking pundi? Gula asli Sulawesi, Pak. Sulawesi. Inje, gula nuwun nggih, Pak. Wonten mriki gula nuwun. Oh, nggih, gula nuwun mboten napa-napa. Nyuwun ngapunten bahasane nggih ngeten menika. Nggih, dados kula nggih manahipun sae menika. Kula kok gumun dadi piyayi Sulawesi kok saged basa Jawa? Ah, cangklidik. Ya, pokoknya setetek-setetek dia saisa-isanipun, Pak. Ya, saisa-isanipun, nggih. Nggih. Kenal kalian Mas Wahyu? Oh, niko kanca Plek, nggih. Kanca Sempak. Oh, Plek. Apa sa? Apa sa? Kanca Sempak. Dados anu, Mas Wahyu, kanca kukur-kukur. Piye-piye ana tegese apa piye? Sempak. Sempak menika tegesipun semangat dan kompak. Biasanipun kan sok ngendang caipong. Mas Wahyu kula nyinden kan kudu semangat dan kompak ben iso ngaten. Harus serasi ya. Dados awak kok makukur-kukur. Makukur-kukur ndak tak nganggo kompak. Ngerti ku plek niku kukur-kukur ya Pak Zon. Wah, jenengan ya gagah banget. Napa nggih? Karena ono persis iki to. Bener-bener ya. Mirip. Ha iki rek rambuté dawa iki lho. Mas Wahyu. Niki Pak Duko asli. Asli. Lho sampean ki pripun to? Ah kok gondes. Kula nuwun sewu. Kula niku asline mergane le dadi dukuh mergo riyen niku gawe rusuh. Ya sae kok. Lah nggih. Dadi satu-satunya iki nek didadekke dukuh rusuhe iso mari. Mari nek ra madodro. Ya. Nek dodro niku ten Jawi nek menawi ten mriki nggih kados dene bakumna masyarakat. Amin. Nggih. Mugi-mugi masyarakat nggih neng seneng dateng kula menika lair tumus tekaning batin. Neng kula atuhi jempol estu ale Pak Ngadri niku. Niku nggih saged pan ku papan. Oh gitu. Nggih, wayahe awur kiai ya kok kiai. Awur kaya wong tua ya kaya wong tua. Mbok pisan-pisan iki ya junjung ngono lho ora. Junjung napa iki? Lho awur derajat nggih, awur lurah nggih kaya lurah. Nah, begitu awur gento ya kaya. Lho Kang Siono, pancen kula akoni nek urip kula niku urip mboten napa. Wong dalan. Dadi nika niku mboten junjungne ngebroke nek. Mboten nek. Mboten estu Mbah niku. Nika pancen pun amar lurah kaya padha keblungon nggih. Pun ngerti watak santun kula. Dadi dukuh iku kudu iso dadi bunglon. Dadi kasunyatan sing jenenge dadi dukuh utawa perangkat utawa lurah niku kudu iso nindakake sak barang-barange. Niku lagi iso sing jenenge mituwa. Kok iso ngrengkuh. Nah, dadi sing wong tukang seneng
apa? Ngombe ya dirangkul. Tenane? Tegese ngombe jarang. Tuas tak kon gak wani mulih rong-rong. Sing jenenge karaoke-karaoke ya dihubungi. Melu. Bejen kula gawake LC. Wis tenan apa pripun? Kaya ngerti-ngerti LC ki apa? Coba, Mbak. LC apa? LC ki apa? LC ki apa? Lho penyanyi. Penyanyi sing kepiye LC ki tingkatan penyanyi ki warna-warna lho. Lho kok warna-warna? Ana penyanyi campur sari, ana penyanyi dandut, ana penyanyi LC. Wah, nek kuwi waton tingkat. Maksudnya waton tingkat piye? Ayo mbak, aku ini kondang ora tahu warna-warna. Gayane karek ngerti bangsa LC, ngerum. Jane ora ngerti apa-apa kuwi. Ora ngerti. Nek jenengan ketoke kok apal nggih? Sampan ki ora nyethake warga kuwi wis do apal ya, Mbak. Sesuk kapan nyanyi bareng nggih? Berapa dulu? Wah, kalau saya berapa-berapa mung oke. Weh, Pak Ngadri kok tantang. Ampun kali iki urung iku Pak anu Pak Tanggono. Wah, gaen. Jos meneh iki. Sesuk Pak Joko. Sesuk bos Tanggono digruyuk wong loro Mbak MC. Bos kene bos kabeh. Ampun nyanyi kali Alisa. Lah pripun? Nek nyekel mic karo pakapuk-pakapuk. Yeah. Iku pun kulino. Okay. Dadi nek nyekel mic tenjero nggih upak kapuk ngoten niku. Okay. Pancen perasaanipun pripun iki bompong boten masyarakat e kebeh lho sempak kebeh. Menawi miturut saking angen-angen kula kadose kok kompak nggih. Sedaya sami kompak. Ya mergane njenengan sing rawuh. Nggih boten. Nggih boten nggih Mas Wahyu Pak. Lah nggih, nggih maksude Mas Wahyu disengguyung njenengan kalih Pak Siono. Nek perkara kula niku pun jeleh ambendina. Nggih boten, Pak. Lah nggih maksude ambendina ketemu. Boten dadene wis bosen. Nah, ta wae lho, Mbak. Sampeyan ki daleme pundi? Oh, tebih, Pak, kula. Pundi tebih kok pundi? Lho, Meksiko. Meksiko tenan apa pripun? Meksiko. Nah, bentuke sikil-sikil lem blegak iki ketek wong daerah ngisor-ngisor kono lho. Lah nggih. Lah, ra ngono wae. Mogi-mogi. Jenengan pundi? Kula Karang Tengah. Oh, Karang Tengah. Mbok minggir. Ambek gek kejegur ngoten kok ya. Wong direwangi nang anak awake kesandung kok. Kejengkelok. Niki wae kan nyanyi napa? Podang kuning, podang kuning. Nggih, niki sekalian nggih. Niki wonten WA saking mangke niki wonten WA. Nggih, niki dikenake saking Sulawesi. Salam budaya minta lagu Podang Kuning. Spesial buat warga Lo Putih. Salam dari Pak Suyono buat istri dan cucu di rumah. Dan tak lupa salam buat keluarga RT 1. Sehat selalu nuwun, sukses buat Mas Dalang, Mas Sudin kanca dhewe warga masyarakat sing makarya wonten Manado. Nggih, merantau. Dadi saben-saben nonton event ngeten iki mesti kirim lagu, kirim layang, kirim ugi pun transfer teng kula niki. Lewat rekening kula. Oh. Biasane kula. Niki saiki ora kono niku. Mboten apa-apa. Beda dompet. Jauh. Pun mboten napa-napa. Pak niki di nonton bareng nobar tenan. Ngeten kira adu nasib to, Mbak? Nggih. Dadi rezeki iki sing bagi sing kuasa. Prihatine gedhe. Nggih, niki sekalian. Nobar nggih Mas kene mriko nggih. Terus sisan ditelaske anu Mas Wahyu. Pripun? Panuwunan ditelaske sisan. Nggih, niki mangke. Nggih, wonten mau wonten malih. Nggih, pripun padha kene nggih. Nggih, podang kuning. Mbok cangik minta gending. Apa iki? Ah, plegak-plegu. Lah maksudku jenengan ki tak ape tengah ngono lho. Nek dhuwit kijing miring. Kijing miring. Apa iki tulisane iki? Kijing miring. Kijing miring. Pacanan. Delok tak bocok. Ya sok iki tuku kacamata, badanmu ki tuku kacamata ayo oleh. Mbak Elisa minta gedeng. Lah njenengan pengene pripun cedhak kula pilih, pilih kene kaya kene ora aja ngatek nyenggol. Kene do rebutan aku sing ngisor. Lho lah kowe ya pilih ngisor dhuwur ngono kok. Sepinten? Nadyan wujud temung beksi. Apa ta? Luar biasa. Ya. Wah, jan. Piye nek perangkat kok suarane kaya ngono kuwi? Budaya, budaya. Kowe ngancam seni swara kuwi. Lah wis MC wi, MC larang lho wi. Nggih, nggih. Agawe talineng pronto. Niki ugi wonten WA. Nggih.
nyuwun tembang Renggu ingkang nyekar Mbak Oriza pas Limbuan, Sinom Grandel Bu Wahyu pas Goro-goro dari Bu Mawar Tepus. Oh nggih, matur suwun Bu Mawar. Dipun kentonaken kagem teman spesial. Wah, iki sapa iki spesial iki? Ya, matur nuwun mangke wonten saweran serat. Alus manis. Nang sem make. Bohong kepala kamu itu ndak se wong sakmene isih kalah awu alah perbawa karo padu. Jelas kamu. Saora-orane ya duka bebas. Kae paribasan ya guru anakku kok. Nggih. Nek cara kasare uyuhku. Ye piye? Lho kuwi cara kasare lho. Ora ayo. Ayo paling ora iki ya nek jeneng jenengan niku dadi bapak kula kadang kala sok ngekeki kaya kuwi. Ya ora ta ya. Apa ya ora ta aku ngejawab sampean iki sing pira. Oh nggih. Apa uyuh kok ngerti dhuwit. Lho, jare cara kasare rak ngono kuwi. Terus sampean. Napa? Beh, terus iki ngene dhuwit. Dijak dhuwit alah lah ora omong-omong. Tekan endi? Suwe nggonku. Kan piungan. Lelono. Iya. Rasa diajari ngono. Mas aku kok le umrek ora. Iki dasa meneng ora. Delok kok ngapa? Wis suwe. Iso. Iso ora jeng kowe iki? Heh? Iso ora. Ya sak iso-iso wis tuwa kuwi watone mlaku. Iya. Wis suwe nggon kula. Lana. Kayane kok anak band ditutup kupinge siji barang. Heh. Aku lino adan ya aku. Adang. Apa? Adang ngono. Rasa dirembuk. Anggoleki. Sipoda. Sipoda. Tangane, tangane, tangane. Kuhune. Jujur, sik jujur, jujur iki Pak Elisa. Pripun jujur? Antarané sampean kalih kula, sampean kalih Pak Siono milih endi? Nggih jenengan to. Alhamdulillah. Hei, iki gondese wis ketok iki. Apa? Jan gawean lawas ketok. Ayo menang wong bagus iki ngono kuwi. Nggih. Menang wong bagus. Bagus tur ya ora urus. Monggo. Apa kuwi? Lali aku. Kok ros-ros-ros sing ngapunten Pak Dukung. Menika namung kangge gegeg. Lho, sampean ngerti jejer kakuran ning kene? Pripun? Aku ki Dukung. Lah nggih. Kok ora urus? Lah wong kula RT pun anteng kok. Terus ge, terus ge. Ibu bunga ingat tiku anu luwe kaya dayat sampean sampean aku lagu lagi persis mbok menawa dayat yo ono ben ditutup Dek Elisa nggih Mbak Elisa ki nutup bae aku nutup bae yo yo kadang nutup kadang buka alah mbok nyanding bisa dati tambo sing jenenge sinden larang ya ngene iki piye to piro to bayarane iki jane dik wae alah 350 komplit sak bal semene Gusti Allah kowe eh ngejo sak apa karo kerket-kerket barang ngejo sak baseme sak ciduke. Eh, aku ambal ping telu tak bayar lunas. Wah, iki katut iki aku. Yo. Cahapiane. Langgame monggo. Wis monggo. Matur nuwun Pak Wahyu nggih. Ya, Pak. Sampun niki mboten jojogetan. Nggih, sampun. Eh, kok lah, nuwun sewu kula niku pun akeh le tombok.
Dadi mangke ndak kekesel. Kula niku ora ngurus leto. Mboten nek jenengan ora nampa. Nek kula ora nampa bayar ning tombok ngono lho. Mboten napa-napa. Wong ngoten nggih. Sing ikhlas. Amin. Pun watone melarat pun sae kok. Maksudnya gur tombok tenaga lho. Mboten napa-napa. Kangge masyarakat. Nggih, matur nuwun nggih Pak Dugo nggih. Matur sembah nuwun Mbak Elisa. Mugi-mugi lancar sedayanipun. Amin. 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 Besok awan neng omah wis ora krasa loyoran aku lek sing tak sayang mugeng mugeng miterang gor kanggo lek ora krasa esok awan nganti meneman yen nganti yo ini suka drama sampe yuk, sepati, yuk.
Nenek kok. Bro. Halo Mbak Cangi. Ya gayeng to. Gayeng. Kowe nek mulai mau ke ora oleh ibu, ibu-ibuan. Matur nuwun nggih. Oh, siap, aku ya matur nuwun. Ah, ngecen deh dulur. Sindenku ya lagi barbaran iki. Kok barbaran, barbaran? Penarine apa sindene? Ora barbaran ning barbaran. Barbaran. Lagi gerah Mbak Salome. Tuh kok kanca-kanca kabeh muga kowe ndang mari. Amin. Lajenge kek mari arep aku kon nyulih ya ora seneng-seneng nek kancane rekoso. Ora, ora. Maksudte lek gerah niku lho. Oh iya, saiki seneng-seneng Mbak Peggy. Nggih. Iki pokoke spesialis miring, Mas. Kicing miring-miring, Mas. Penak kaya ini. Mesti jos nek kowe. Mbok yakin. Lah ya mbuh. Piye, Mbah? Heeh. Piye nek kowe iki, Mbah? Wajan iki mbiyen ya gondes. Gondes ki apa lho, Mbah? Gondes ki apik. Piyayi sing cantik banget. Berarti aku kudune seneng kalem gondes. Iya. Ngono lho, Ndes. Lekas kapan, Lek? Ya. Lekas kapan? Iki jane asli. Sok rebo. Saiki yo buka saka bonang. Awi-awi loh, miring. Hey. Ayo miring, miring. Kenal.
kenal lho Pak Santoso. Biyen tau gek. Oh, kan mau nyemoni iku lah. Miring, Mas. Miring to, Mas. Mulane aku bawa lirak-lirik lho Pak Santoso. Ora aku mirang-miring karo ngeleke. Oh. Ngono. Terangane ngono kuwi to. Ora iki selerane Santoso iki yo ngene-ngene iki kok. Kaya sing kana kaya Mbah. Ayo Mbah. Kempon. Siapa tersebar nuwun. Nuwun Mbah. Kasih ana. Wis kuwi jaan terus pulungmu kowe bakal laris nek kutu. Amin. Jaan terus. Tenan. Tenan aku omong ki ora sembrono. Sok dijak yo. Heeh. Siap. Sithik-sithik wae ndak tuman yo. Ya. Pamundutan sanes sipun. Pamundutan sanes sipun apa ya? Wong nggih wonten pamundutan loro asmara mengke sik nembang anu dodok. Oh, loro asmara. Nggih. Nanana nieno. Ya, oh ya, heeh. Ya saiki kon munggah sik, yo. Ayo, Dok, iki mau pamundutan karo pemuda-pemuda. Ditokke sapa piye? Mbak Eda, milih. Apa Riza, apa Ria? Yang kok ben milih, Wong. Ayo, ayo. Ayo, Dok. Ayo. Oh, sing anu Riza sing iso lara asmara. Aduh, Wong menes ae. Ya, ayo. Kok dikerubot Riza karo aku ya. Sepote Bali, Mas. Ayo, monggo. Ayo. Ciro lumono. Sugeng dalu Mas Dodo. Sugeng dalu ki Mas Wahyu. Mengucapkan selamat kagem desamu dhewe lho iki. Ya pokoke selamat sugeng dalu warga. Tangane sing apik bodo tangan to. Sugeng dalu. Padukung adri. Aja ning ngisor ya ning kene pokoke. Aku tuh ngarep barang dicekeli. Barang. Ayo, pokoke ditoto tenan citrak sini aja ngasih metu. Susu gage kedalu. Sesat yo masyarakat. Ditoto sing ngomong sing apik yo. Sing apik ditoto rapase. Mirang-mirang ajal dhewe kowe iki. Eh, Pak Sugeng Dalu warga Dusun Lo Putih. Sugeng Dalu. Ya pada-pada. Kan nek kene dapuk apa biasane? Anak kuwi dapuk maling adate. Kae sing marah yo kae. Ayo didueti ya, Dok. Ya, dueti kali Mbak Oriza. Karo aku karo Oriza dikerubut wong loro ya. Wong loro. Kok pas madhep rono ya karo Oriza madhep rene karo aku. Loro asmara. Ayo Mbah aku, Mbah. Ayo los wae. Engko nek rasane kli apa aku tak cekelane dhewe. Kaya nek jatilan kae lho, pendek ngene-ngene. Ya, yo buka saka kendang. Go nginem yo. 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 Rolongan lumanam rojin hey dikirongi pisan ketemu aneng kono kae hunde kawan angel dilaleke kawan solo aku
Aku ngante ini saya nyelot kendel sebulannya. Oh, biar kita keludah keludah saya kita cak. Ah, siji pokok siji dipinangkani. Saya Mbak Ria, katuran Miga. Mbak Ria. Jiro lu monam, monam jiro lu. Iso garing. Huh? Malas. Panggang. Panggang. Oh iya. Ning kula terus terus. Nyun ya ya. Wong kok koyo kecap ngono. Ayo, sehono kok pancing koyo ngono wis yo. Ribon.
Cek ngajas ya. Pripun Mbah nek di depi kaya ngene iki piye? Hah? Piye? Pripun masuk? Ini nak minggu laris ki. Kali. Lah napa kok nak minggu? Kaya bubur. Teger iki. Engko sarapan. Mbak Elisa minangkani pamundutan wonten sing WA kula nyuwun lali janjine. Oh siap, nggih. Saking sinten? Ora ana jeger WA nomere. Oh nggih, oke, cari live streaming mbok menawi nggih. Ria saking Panggang. Nobar saking Magelang ugi nobar Pak Agus TS. Nggih, matur nuwun. PK apa? PKWL apa? Oh, PKWL klasik. Nggih. Iki wong ampuh ya jenengan Prati. Pripun? Ha, lair di Panggang ya. Di Panggang. Napa-napa di Panggang, Mbak? Dan nggonku kan lahir di Palu, nenggonmu lahir di Panggang. Ugi wonten ingkang Palu terus. Ugi wonten sing nyuwun gerajakan Banyuwangi. Rombongan Jatilan. Wo, nggih, siap. Oh, dadi kuat kowe sanake kok di Panggang, aku di Palu. Ayo makane apa sih? Ya, siji bangka siji saiki apa mau lali janjine. Lali janjine. Yo, langsung wae monggo Mas Kucel yo. Susulan, yes. Pak Tanggono metu 100. Matur, Pak Tanggono. Lumayan. Rengu. Ya, siap. Bon. Ya, yuk dirampungke sik, mbok siji dirampungke. Mbok siji. Yuk. Jan-jane Hey!
Mbak Melatra. Melatra. Aja tok benake. Aja tok benake. Ora kon munggah ketok. Delok sing melatra kok ngopo? Ya nyonggonku nyo. Es kisot. Apa iki pae lho? Oh. Yo, terus ke yo. Jan-jane kowe Jakan Banyuwangi wae iki ana sing request mbase ana kon Mister Mendem. Wah. Ya. Nah, mengko. Saiki wis ra ngene, wis ngene. Eh, karo Mbak. Ini ana tenan ra iso ya. Karo anu Mbak Oriza mau pas libuan nyuwun apa wong? Rengu. Nah, sing pundi rumiyen? Rengu Grajakan. Sik anu sik, Mbak Endah sik. Mbak Endah. Mbak Endah. Saya sekolah ke Kediri. Pemalang. Oh, Pemalang. Kediri Pemalang toh, Mbak? Aku ki ya nang Kediri ya Malang. Oh, iya. Oh, ana sing njaluk Grajakan mau. Ugi iki kuwi di WA niki kula, Pak. Sugeng Enjing ki Wahyu badhe nyuwun Sekar Ketawang ilir-ilir. Sekar punika kagem sedaya warga Loputih, mugi-mugi sedaya warga Loputih tansah pinaringan karaharjan. Amin. Kawulijengan saha lumiting rezeki saking ingkang kathah saking kula Surya Suryono Setyo Baru Klinting Tlatah Semarang. Wah, dari Semarang. Ya, matur sembah nuwun. Yo, siji bawa siji pokoke sing ngilir-ngilir mangke dipinakani nggon goro-goro pas niku. Ya, yo. Mbak Suaraswati. Mbak Suaraswati Grajakan. Mbak Suaraswati. Wah, dadi. Sugeng dalu Mbak Sihono. Ala sugeng dalu aku mesti seneng dadi mik wong tok. Tes tes. Ada gingsul le. Untune balung tok. Masa untung kok. Untung kok isine telo yo. Nah. Ya enek sing. Untune jenenge apa? Balung kudu jarik we isine mbuh kok. Ana sing isine kentang, ana sing isine. Ya Grajakan Banyuwangi nggih Mbak Entah nggih. Nggih, siap. Ya, pokoke langsung wae rasah bawani. Langsung pokoke. Ya, ayo buka saka saron. Monggo. Grajakan Banyuwangi.
Si Deman bar kuwi engko raku ora sing lho lagu kaya jati lane apa jeneng oh anu montro ninggal katres ya iki iki rek ketoke jam piro iki meh jam 1 lho iki ora apa-apa setengah 6 kok jian ya wis apa-apa yo Mbak Riza saja edete menane lenanano oke pon kes lho Mbak pun ngeten iki. Ayo kene pangku simbah, Mbah. Nggih. Alah. Tesih kuat mangku. Ora. Abot lho, Mbah. Sak bojoku ndelok ya. Ya, langsung bae Mbak Riza. Langsung ayo. Bae. Yuk. Oh,
dibet tipis. Siji boko siji, yo Mbak Wahyu Jumenang Minangkani sesi deman wau. Saking Pak Tanggono, matur sembah nuwun. Nyawer satus. Iku diparingke Mbak Sinden men di. Muga-muga lek bebakulan men lancar. Amin. Lalu Pak Yadi jaluk lagra. 300. Yo langsung mawon nggih, Mbak. Nggih. Dudut nek. Yo. Luwe pecen patenanku. Oh.
sampun jam setunggal langkung monggo kula ajeng jengaken lampah niku jan lakone dawa banget pokoke sawerane pun kula bagekke kali sinden lan niki kagem merencang-rencang nggih siap monggo niki sedaya mawon komen kula ngaturaken panuwun sampun ditimpali wonten mriki pun matur sampun sanget nggih Pak nggih mbok menawi anggen kula gegojekan nggih kelantur utawi kirang nuju pranoe penggalih nyunagungi pangasami para warga masyarakat mriki khususipun Pak Duko nyuwun pamuten Pak Duko menika namung kangge hiburan nggih. Kanca-kanca sik nyal wis nyusul matur nuwun ya Mas Bawo. Mas Bawo Pak Noreh. Saking Ratu Boko, makasih Pak Sipo. Boko. Wah, Ratu Boko ya. Wah, terima kasih sekali ya. Sukses buat Mas Wahyu. Mas Wahyu ya, sukses. Lancar.
Matur sembah nuwun. Pokoknya kula lagi wonten lepate nyuwun ngapunten lho, Mbak. Sami-sami. Rahayu wilujeng samudayanipun berkah. Ya wis yo. Duk. Yo diteruske lakone. Yo peloke coba. Injing bidal kumuro ong saking negari ngastino gonjing kang polo koswo ngaprabusana niro lersol diawateli saking calonidi arso madangi jagat tumungup-ungup sakpun saing wukir kudaling para wadya tapan kebang sore kapiar soswarani pun lirumbae samudera
Awas, kucel. Ketoto. Dudu tak tak ketoto. Woi. Woi. Lo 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 lo. Toto yen to katututan tansah prawira dikdaya
prawira diktoyo. Oh, ronanggono magawe gelar sira wang-wang. Oh, jagat diwa patoro pancen yento kawan sabdo lo gembeleng jebul cantri gamben kape sentiaki ora pangling yo kakang kakang karto marmo yo aku ra terimake yento aku tadi murite kawan sabdo lo opo pancen kowe wani karo aku apa muskum deni lakon tebak dadamu merselat igamu majurir lakon bidi pecah silahmu. Thank you.
Bun, siap siap. Oke. Yo patih pragu to blagu to. Ih, kawan. Sapa mau? Sapa? Sabdawala. Ah, Sabdawala. Tak boyong nang negara Ngastina. Kowe mboyong kawan Sabdawala yen iso nglangkai kuwandane pragu to. Oh. Oke, ngantem mo. Bocah ya, bocah ya.
Bisel Bukul dadamu Bekas silamu Bukul bojut Yo terus Pecah Lato-lato Uragopo Aku isin aku Bilang Ini orang kok bales bilang aku Aku tadi Putra Nalindo Aku tadi lali dalem Negari ngasino jentuh aku rak Kok bales bilang aku Isin aku Isin aku nera kok bales Gue pengen tak bales Walesin aku Yo Waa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 a
Si gerok kaya ngono. Nggih. Ana mundur kana. Nggih. Mungsuhmu sapa? Sencaki. Oh, Sencaki. Aduh, Man. Ketiwasan, Man. Aswatama. Iye. Piye kabare, Nger? Aduh, Man. Nyun donga pangestunipun kula kawon. Perang. Dadak jaluk donga pangestu. Ana mundur kana. Riji, riji. Nyun ngapunten, nyun ngapunten. Ya. Sapa meneh mau sing maju mau? Jaya Jatra. Iye. Piye? Kawon. Ana mundur kana. Wah, jan. Kurawa pirang-pirang kok ora merantasi to. Durma Gati kae kok. Oh iki, kene iki lho dicepake kene iki lho. Nek metu saka tengen iki kene. Nang kene. Bingung. Wah, dadi ubeng-ubenge. Durma Gati. Inggih, Man. Mungsuhmu sapa? Praguta. Praguta. Nggih. Jan. Lambemu ngasih kiwir-kiwir kaya ngono. Iya. Mergo kokean le mangan. Sapa? Kula. Oh, ana mundur kana. Nggih, kula ngapunten, Mbak. Sapa meneh sing durung maju iki? Sinten mengsaipun, Man? Dersasana iki. Dersasana pripun? Maju rene, Nggih. Heh. Hello babu, hello babu, hello babu, hello. Mong sae sinten, Man? Siji Sentiaki, loro Antasena, telu Anoman. Eh, pilih ndi? Sentiaki wis kulino perang. Antasena iki cetha nek musuh Antasena padha karo musuh karo anakku. Nak Senggono Anoman mungsuh ketrek ratanding karo Narpati Dursasana. Narpati Dursasana piye? Karo aku yen to aku dadi werku darane negara Ngastinoman. Wewani kabeh. Mani. Yen mani kabeh tak tantangke. Mang tantangke. Kula niku mungsuh sinten kemawon? Mungsuh sinden we oke kok. Monggo mang tantangke.
kula mboten wonten wedine Antasena Sentiaki Anoman on maju mriki mangke kula tantange tenan kowe tantang tak tantangke karo Antasena ning ngeten lho Man janjane ku perang niku untuk-untuke ning napa menang ora kondang kalah dadi rempah pun to jane iki sing digolek iki napa to sakniki Kurawa sing digolek iki apa kok saben-saben kok mikur ndono gawe rusuh rene gawe rusuh le iya to iki janjane kuwi iki gelem ora perang karo kae Allah Halo. Gelem ora? Nek kira-kira gelem tak tantangke. Nggih, Mang tantangke, Pan. Ya. Kene. Antasin. Idae iki. Mang tantang iki ya, Mbak. Wonten dawuh nger. Paman. Paman Sengkuni. Dipun. Mbah Sengkuni iki kok saben-saben mugawe rusuh wae. Inggih. Nyuwun ngapunten. Bot-bote kula niku pripun nggih? Pripun piye? Saya ngene. Gandhe kowe sing gawe rusuh. Kowe pilih tak gebuki apa tak usap lungko raimu? Nun, pilih tak gebuki apa tak usap lungko raimu? Agak medeni kabeh. Mbok liyane, ya liyane ra apa-apa. Gandeng saiki ning kene anane mung Antasena karo Sengkuni. Upamane lho, kowe kuwi dadi murid, aku dadi guru. Nun, kowe murid, aku guru. Ye, gelem apa ora? Mbok